kagetan kae. Oh. Hai. Bagus yo. Yan. Woi. Wah. Ya. Hei. Hei. Au. Hei, yan. Ah. Ah. Piye ngger, Mbah? Ora sah rembugan. Guru Ramandi. Guru Ramandi. Wasau iki. Yang putuku, putuku. Putuku ngger, putuku ngger. Aku seneng nek kowe bengok ngono mau. Keto nek urip, nggih no. Ora urip ku terus apa? Kula mun iso mateni Gatotkaca. Syukur. Halo Dursala, aku pun halo, Mbak. Waduh. Bagus, bagus. Ya kuwi sing tak arep-arep. Kowe iso mateni Gatotkaca. Oh. Acampo samya medali wernatet wileting kandha kaya wengkung manguncang niti benjang sangaji mijil lati nyong daliwus terus pundi man wonten dawuh paduka nimbali dhateng para putra Kurawa. Iya Dirsasana iki mau ingkang ngrinumpaka ana Pasewakan Agung ora liya mung kejaba sinuwun ngestina menggalihake perkara negara Ngamarta kang dina iki suwung. Sinuwun Duryudana menggalih perkara lungane Pandhawa sing tanpa ana kabar. Sinuwun Duryudana duwe krentek kepengin goleki Pandhawa ning aku sing ora sarujuk. Sabab apa? Yen bebecik Pandhawa ki padha karo ngemuli macan galak sing ora urung bakal mangan marang sing ngopeni kuwi dhewe. Jangka wis nyebutake yen to Bratayuda kudu dadi sing duwe gawe jagat sing nglakoni Pandhawa karo Kurawa. Saka dasar kuwi kabeh wae wis cetha yen Pandhawa ki mungsuh bebuyutan tumrap marang para Kurawa. Pedah apa goleki Pandhawa mumpung negara Ngamarta suwung, ayo babar pisan negara Ngamarta dibedah wae. Dilalah durung nganti rampung nggone padha parapatan wis anggeni munggah ana Pendhapa Ngastina. Dheweke gawe dak-dakaning pasulayan. Surasane bakal ngrebut
bali negara Ngastina. Yen ora enggal dibalekake, wis anggene ngancam Ngastina bakal digawe karang abang. Hahaha. Niku sing duwe wis wancine njaluk. Sinuwun Duryudana paring dawuh ngentenana dhisik aku arep nganakake parepatan. Wis anggene metu saka pendopo ana pendhita ingkang tumeka jenenge Begawan Dewantaka nglamar ponakamu Lesmanawati. Sinuwun Duryudana paring dawuh karo aku kinen ngrampungi penyuwune Begawan Dewantaka utusan saka Ngawiyat. Mula aku banjur duwe penjaluk waton Begawan Dewantaka bisa mateni wisanggeni munggahe mateni Pandhawa. Ing kono bakal kelakon Lesmanawati diboyong. Ning yen ora bisa mateni Pandhawa sak anake aja ngarep-arep mboyong putuku Lesmanawati. Mula dina iki Dur, ayo kowe tak kanthi rerewang marang Begawan Dewantaka. Babar pisan sinuwun Duryudana perintah kelawan putramu Dursasana kinen ngewangi Begawan Dewantaka mateni wisanggeni lan uga munggahe Pandhawa. Dawuh sing tak tampa saka sinuwun Duryudana, lamun ta Dursala siji wae iso mateni anak Pandhawa bakal diparingi separo bumi Ngastina. Ayo Dur ketokno lelabuhane anakmu Dursala. Iki wancine anakmu ngukir jeneng Dursasana. Wah. Nggih. Menawi ngaten kula namung ngestakaken dawuh kemawon. Mengke riyen man. Bareng enten rencana ajeng mateni Pandhawa niku kula sing ora cocok. Nggih niki wong sing kudu dieling-eling. Yen milih pangarsa ki aja mung perkara duwite ning kudu didelok saka kelakuane. Contoh kaya Ngastina niki nggih. Sampeyan sing kula nggo contoh Paman Sengkuni. Sampeyan niku dadi patih pangarsane para Kurawa. Tindak sak pecak tembung sekecap niku kudu bisa kanggo patuladan karo anak buah sampeyan karo para putra-putra niki. Merga sampeyan niku dadi patih wong angka 2 sakwise ratu. Kakang Prabu Duryudana dadi ratu ya kudu iso nyontoni karo andane, ngoten. Merga nek cara Durmagati, kula niku wong sing ora iso dituku nganggo dhuwit, nggih, mangeling-eling niku. Kula butuh dhuwit ning kula ora iso dituku nganggo dhuwit. Kula ora sulap dhuwit akeh. Ngoten, nggih. Merga sok wong niku nek modar, wong nek mati niku sing ditakoni ora duwite. Ning kelakuane nalika urip ana ngalam donya niku tumindake pripun. Ngastina niku nek diseni wong kaya sampeyan niku ora bakal tentrem sebabe napa? Nyang kerukunan sampeyan ora seneng. Buktine Pandhawa karo Kurawa rukun sampeyan serik. Lho niku ketok nek sampeyan mung ngegulke perkara bondo ning ora nengenke perkara rasa. Lho. Mula nek sampeyan pengen Ngastina tentrem, ya kudu ngowahi tekon sampeyan tumindak sampeyan. Kawula Ngastina niku aja mung tunduk perkara bondo raja donya, ning tunduk perkara kelakuan becik, ngoten. Mula sampeyan nek arep pamer dhuwit ning arepe Durmagati kula ki ora aku ki ora sulap, ngoten lho. Merga kula kulina diapusi wong, ngoten, kula kandhani. Keringet kula kulina dibadoki wong, dadi kula ki wis ora gagas. Sing penting kelakuane sing apik. Nek kelakuane becik kula kurmat karo sampeyan. Sugiya dhuwit nek kelakuane ora bejaji, kula wani cekake. Lho, ngoten. Mula nek perkara mateni Pandhawa aja diteruske, mumpung sampeyan isih urip durung kewirangan, ngoten lho. Nggo Ngastina niki mawon dibangun sing apik. Aja kalah karo negara Ngamarta, ngoten. Lah kok mateni Pandhawa bola-bali sampeyan ngincim mateni Pandhawa, ora tau kelakon. Ngono kok nekat mawon. Alah, manyawa niku ora nek sing ngerti. Sampeyan iki dina niki iso umuk, nggih to. Sak jam ning arep urung karuan sampeyan iso omong iso njuwahi jengking dadakan. Mula mumpung isih urip tandurana bab sing becik.
Mumpung isih urip tumindak sing becik, ngoten lho. Dandani awake dhewe sik sadurunge nata wong akeh. Kula tak omong karo sampeyan. Mula ayo. Nek perkara mateni Pandhawa kula sing ora setuju. Nek tiyane aja sarujuk monggo, ning nek kula ora. Ngoten. Kowe njalukmu apa tak turuti. Kula ora njaluk apa-apa dibaleni meneh to. Kula niku wong ora sulap bondo. Kula niku iso nuku sampeyan, ngoten lho. Ora kok kula umuk ning kula iso nuku sampeyan. Nek perkara dhuwit Durma Gatis ora sulap, pancen kula butuh dhuwit. Nggo, sampeyan nek gelem ngowahi tumindak sampeyan, aja mantutuke oleh arep bedah ngamarta, timbang sampeyan kewirangan. Wong semene iki sing ora sarujuk mung kowe dhewe. Mula kowe yen arep mangkat ya sakarepmu ora ya sakarepmu. Nggih, kula tak ndelok mawon pripun babane lelakon iki. Swatama kula wonten dawuh. Mara metu njaba perintahna wadya gawan saka Ngastina ngawat-awati Begawan Dewantaka nggone ngudi marang patine Pandhawa marang Matapasilan. Enjing bidal gumuruh saking Ngastina Nagri. Kung ingkang bala Kuswabara busananira lir surya wedalira saka ing Jalanidi arsa madangi jagat tumungop maning sampun saing wukir marbapak pangsumirat ana sarating surya nampek mega lan gunung-gunung ing kalamun cinandra panyaya maesa
Oh, ha, ha. Ye. Ah, hey. Ah. No. Ah. No, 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 no.
umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru atata tanjaro ong deni rahmat pernah ong dwaja nyuwang bending ungkung riseng haswatama kang minangka cucu ing prawadya bala kados pundi Kakang Penemban menapa sampun katampi panglamar kula dhateng Putri Ngastina inggih nggih anak Prabu Dewa Katong kula sampun pinanggih Prabu Duryudana inggih sampun kula maturaken bilih paduka badhe ngayonaken Putri Ngastina pun Lesmanawati panglamar paduka dipun tampi inggih dereng dipun tulak inggih mboten lajeng kados pundi karampunganing Rembag wonten penyuwunan saking Prabu Duryudana awit negari Ngastina dinten menika nembe nandhang pepeteng wonten ingkang badhe mbedah negari Ngastina inggih menika pun wisanggeni menika ingkang dadosaken Prabu Duryudana mboten saged menggalih panyuwun paduka sang Prabu Dewa Katong. Panyuwunipun Prabu Duryudana menawi paduka saged mejahi wisanggeni minggahipun mejahi Pandhawa badhe kelampahan dhaup kaliyan Putri Ngastina. Menawi menika ingin dados pitumbasanipun Prabu Duryudana badhe kula sagahi kados menapa wujudipun wisanggeni kaliyan Pandhawa kula ingin sagah mejahi dhateng Pandhawa semanten kaliyan kesanggan kula ugi sagah mejahi Pandhawa mila monggo dipun wujudaken kesagahan kula wau mekaten Kakang Penemban inggih menawi tetela mekaten monggo dipun bidhalaken wadyabala saking negari Ngawiyat inggih mboten perlu bingung nadyanto silih wujud sekaranipun sami kemawon mekaten inggih aja gugup aja gragapan inggih waton manut ngarepan bakal kepenak uripe monggo dipun tindakaken nyat langening kalang nyuwun gelar pandhamuncar tinonir kekoneng suram sorotetan padang
Gonjang ganjing langit kalap-kalap katon lirikin canging sang maweh gandrung wisanggeni iya Kang piye kabare nggonmu munggah marang Stinggil Ngastina entuk pamujine Kakang Antasena wis anggene wis ketemu kelawan Siwadara Yudana. Iya, terus kepiye, Nggir? Dawuh saka Kengwa. Ya, kepiye? Kowe duwe moga kepengin njejeki sejarah tumrap negara Ngastina. Aku wis matur karo Siwadara Yudana. Entuk ora entuk Ngastina tak jaluk. Jalaran kuwi duweke para pepundhen Pandhawa. Yen nganti ora ngulungake bakal tak gawe rusak negara Ngastina. Wangsulane Siwadara Yudana. Siwadara Yudana njaluk inah karo aku. Bakal rembugan dhisik karo para pinisepuh. Nang ngerti ya Kakang Antasena. Bareng wis anggene metu saka Pendhapa Ngastina. Kae mau aku krungu yen to ana pendhita ingkang prapta ana Pendhapa Ngastina. Pendhita kuwi mau dadi serayane Siwadara Yudana kon mateni aku karo kowe. Wah, bangsat elek. Oh, yen ngono ngejak Sulaya iki. Arep jarak karo Antasena. Mula saiki ayo andum gawe. Perkara rembukan aku, perkara jotosan kowe karo Pak Dianoman. Wis, ketokno kewanenmu. Aja mung tengok-tengok nemu gethuk. Ketokno gaweanmu dhisik. Aja mung kepenak kowe malang kadak ana kene aku sing dadi parantutuan. Wis, yen pancen ana sing arep gawe Sulaya karo aku minggiro. Katone wong Ngastina arep njarak perkara Antasena. Minggiro, yen ana sing arep nika tak wanenane dina iki. Wah munyuk. Eneng apa, Gir? Tak jaluk si Wanoman aja mung meneng wae. Si Wanoman ya kudu melu nyengkuyung para putra-putra iki. Tak jaluk si Wanoman ngayomono wis anggene karo Kakang Antasena. Wis meneng ana kene tak rampungane dhewe.
kang jroning kewu mandika bangun selang pedhangipun kang kataman brojo temah tekeng lali sorak manenggar gumuruh sorak manenggar gumuruh Antasena iya Swatama di wisanggeni aja duwe agan bakal jaluk negara Ngastina Ngastina ki duweke pepundhen Pandhawa ya klebu duweke wong tuaku yen nganti ora tok balekake aja takon dosa tak babati barisamu wah sugih kendel Pandawani janji ora minggat lena pangendhamu tebak dadamu mesati kamu aja takon dosa ayo maraja panendina iki Sumangga hanggro suruh sumbar lindu bumi gunjang kanjing kumaludo guntur katuk hai ya weh weh wah ya ah has jaluanmu ah wah yo hai pasti we awas pasti aku yo hai wah yo baik yan oi canda oi yo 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 hai ya oi mati aku oi yo no kowe ati oi hot biar ya ai waduh wah baik ya oi hei oi ai do mati aku ayo Yan, yo, hai, mati aku, yo, hai, yo, wah, yo, yo, hai, mati aku. Iki dudu wong Astina. Yo. Wadya saka Ngawiyat. Sarayaning Prabu Daryudana. Di sing jeneng Wisanggeni. Pandhawa kon rene. Ora sah kowe cangkem iki. Anake lanang ayana. Sapa kowe? Antasena. Arep. Hei, hot.
Yo, iki jalukamu. Bianting. Aduh. Ambles bumi. Kowe menungso apa welut? Ayo. Hai. Mati kowe. Weh, oi. Hoi. Yo. Weh. Yo, oi. Hoi. Oi. Hei, oi. Yan. Oi. Oi. Yo. Mundur. Gulungan genderamu bongkono gamanmu. Ora maju rene. Sak polahmu tak keladeni waton ora dindandutke. Ayo maju rene. Di mungsuhmu. Yo ao ayo remet hati larang epek-epek Buta Pandha tata kanthi wisaya Sawa iki Anoman balitakun kumandang garba. Ayo mung kethek kaya dapuramu maju rene. Ora-orane aku sulak tanding karo raimu iki. Ayo ungalno dadamu parat. Hai hi hai mati kowe. Hop hai mati kowe. Ayo ya yo, hai, yan, yepo, ya, baca yo, wah, hai, parah, hai. Candak bekok hop nyatimu. Wah yo. Wah. Mulai. Ngece we. Hop. Yo, yo. Hey, hai. Hai.
ya. Parah. Yo. Yo, awas. Hop. Hei. Yo. Hop. Hoi, wedian. Hoi. Oh. Angel mencekel-cekelane. Hop, hop, iyo, hi, hop. Woi, wedian. Hit, hoi, hoi. Yo, hoi. Ya. Hit, lo, hey. Yo, hop, hoi. Canda, hoi, edian. Yo, hoi. Hoi, yo, hoi. Edian. Woi, dian ai. Oh, ai. Woi, ya. Oh, iya. Pancen ora kena disepelekke iki. Nggon kekuatan pancen kalah Kurawa karo Wadya Balaku. Nggon akal pancen kalah. Akal bakal tak gunake dina iki. Wis sanggeni. Mara waspadakno aku sing tok goleki. Begawan Dewantaka. Aku duwe sayembara. Yen kowe bisa ngoyak pelayuku, aku trima kalah karo kowe. Oh. Dalake pendhita sing tak goleki kok malah nglungani kepara kowe sumbar. Weton wis anggene bisa ngoyak. Kowe bakal teluk karo wis tak tututi kowe. Arep nyang endi, Ger? Aku arep nututi pendhita. Aja. Lamun to anakku Antasena nggugu karo wong tuwa ora sah tok goleki. Pak Dik, aku iki wis aguh. Aku wis aguh karo wis anggeni njejeki adil lan bebener. Yen nganti pendhita kae duwe sayembara. Kon ngoyak pelayune yen nganti aku ora bisa mituruti dingiraku satriya jirih getih wedi mati. Wis, Pak Dik, menawa ning kene wae, tak oyake pelayune pendhita kae. Oh, kandhani wong tuwa kok masa nekat iki kepiye? Lah wong kowe iki mung diapusi kok. Kowe iki mung diakali karo pendhita ben lunga saka Ngastina lah kok malah dituruti. Ya wis. Muga-muga wae enggal antuk pepadang. Aku ora bakal nututi pelayune pendhita kae. Aku tak ngawat-awati anakku Gatotkaca nggone tapa ana Tegal Kuru wae. Kados pundi Eyang Dursala? Nggih. Begawan Dewantaka karo Prabu Dewakatong wis kelakon nglungakne wisanggeni Antasena. Inggih. Mung kari kesaguhanmu nggonmu arep bedah Praja Ngamarta. Prayoginipun, ayo.
tutna sak lakune peniyang nyedhaki negara Ngamarta mbedah praja Ngamarta. Monggo kula dherekaken ya. Wah. Ya. Wonten menapa yang kok kendel? Dirsala. Nggih. Iki Prapta Tegal Kuru Randu Gumbala jenenge. Iki tapel wates antarane Ngastina karo Ngamarta. Nggih. Lajeng mara sawangen kae. Dos pundi sawangen? Kae ana wong tapa Brata ijen tanpa ruwang. Kae pangling ora kae sapa? Lho, Gatotkaca kok. Lah. Kae Gatotkaca. Kunci kekuatan anak-anak Pandhawa mapan ana Gatotkaca kae. Oh nggih. Upama Gatotkaca tok pateni kuwi sedulur-sedulure ora duwe daya apa-apa. Merga kekuatane kuwi mung ning Gatotkaca kae. Inggih, kula sarujuk Raden, mboten perlu ki njagakaken Begawan Dewantaka. Supados Prabu Duryudana nyumurupi kekiyatanipun murid kula pun Dursala. Tanpa pambiyantunipun tiyang sanes, Dursala saged mejahi peranakan Pandhawa. Ah, kuwi sing tak karepke. Wis, ayo kowe saguh mateni Gatotkaca apa ora? Nggih, kula sagahi. Kaselak boten sranta badhe kula kokop getihipun Gatotkaca ya. Ya, wah, ye, tangi Gus. Pusekan jroning kewuh mandika dongon celang pedhangipun. Kang kataman brojo temah tegeng lalis ora pangling Kakang Dursala iya aku sing gugah nggonmu tapa ana apa Kakang Dursala kowe kok tapa Brata ki golek apa le kowe tapa Brata ki golek apa? Jare kowe wis otot kawat balung wesi. Jare kowe wis dipilih dadi senopatine Pandhawa. Dasare kowe wis dipilih dadi ratu ning Pringgondani. Kowe wis kepenak wis duweni aji jaya kawijayan sing sekti mandraguna. Nganti jagat iki kebrebeken karo kondange Gatotkaca. Jare kowe satriya sing sekti ora ana sing ngalahke. Nggonku tapa Brata mrihatinke marang morcane pepundhen Pandhawa. Nyuwun ngersane Gusti Kang Ita jagat antuk pituduh ana ngendi morcane pepundhen Pandhawa. Wah. Ora sah to arep-arep baline Pandhawa. Jalaran Pandhawa lunga ora bakal bisa bali nyang Ngamarta. Upama bali mung kari kuwanda, mung kari jeneng. Karepmu apa?
Persajan wae. Aku nggugah kowe nggonmu topo, aku kepengin ngeter sepira kekuatanmu. Aku ora niat jarak sulaya karo sapa wae. Gatotkaca tapa brata mligi kanggo pribadine Gatotkaca. Aku ora kepengin pasulayan. Wah, padune jirih getih wedi mati. Ayo, yen kowe wong sekti tanding ana Dursala iki. Aja jarak perkara. Aku ora niat kepengin perang nglawan Kakang Dursala. Kowe sing ora niat ning aku sing njaluk. Ayo ketok turuti apa ora? Yen nganti kowe ora gelem nuruti kekarepanku, kowe dudu satriya. Kowe dudu wong lanang. Kowe wong wandu sing kembenan minting-minting. Kowe menungso sing patrape kaya wong pinjungan, dudu patrape satriya. Yen pancen arep nyoba karo Gatotkaca mara maju, aku ora bakal tinggal gelanggang colong pelayu. Babo-babo Gatotkaca murang tata Dursala Sultan Kigrek yen kongsi lena yo au iki margane ayo. Oh. Yeah. Hot. Wah. Ya. Ya. Ayo. Ketoken kadigdayanmu sing jare Sekti Mandraguna kowe. Ya. Jebol dadamu out hasan halo babu halo babu halo babu halo babu waduh ya, urung kalah kule. Yo. Nyoba. Iki tadalo iki. Yo. Ayo, karo apa kene iki? Ayo blok, goblok aja. Hei. Kagetan kok. Hei. Padha yo. Kesian. Woi. Wah, ya. Hei. Hei. Mau. Kesian.
Piye ngger, Mbuh? Ora sah rembugan. Guru Ramandi. Guru Ramandi. Wis tak openi. Gunane apa bendina jagongan iki? Piye ngono kuwi? Kowe iki keneng apa? Keneng apa dadak tekon? Kula dadi murid sampeyan ki ora mung sedina rong dina. Kula dadi murid sampeyan iki wis mataun-taun. Sampeyan apa lagehan kula wis apal karo kelakuan sampeyan. Sampeyan kandha jare kula duwe kasekten linuwih. Sapa wae ora ana sing bisa ngalahke Dursala ning gletek petele kula karo Gatotkaca kula kalah. Niku ketok nek sampeyan guru sing ora mandi. Sampeyan melu ning gone wong tuaku. Tak pakani, tak sandangi. Tak klimiske lambene, tak blendhokke wetenge. Ning ngelmu sing mangkekne kula kuwi ngelmu sing enteng, ngelmu sing epeh, ngelmu sing kalah karo wong pringgondani. Beda apa kula nyembah guru karo sampeyan? Sampeyan guru sing ora patut disembah, sampeyan guru sing ora patut diajeni kuwi. Kosik to, kosik. Kowe aja banjur malang kadak kaya ngono kuwi. Kowe kualat karo wong tuwa, kowe lagi ngrasake. Ah, guru karo sampeyan ora malati. Kowe aja nesu. Gatotkaca kuwi yen karo Dursala isih sekti Dursala. Buktine kula tesih kalah. Kula tesih kalah. Sebab apa kok kowe kalah? Jalaran olehmu perang ora nganggo petung. Kowe mung nggunakake akal ning ora nggunakake akal. Kowe mung nggunakake otot nanging kowe tanpa petung. Wah, perang kok nganggo petung kesuwen sak diantemi kancane. Ora perkara kuwi. Gatotkaca kuwi mungsuhmu sing ora baen-baen. Upama kowe kalah kekuatan ning mung kekuatan lahir, kekuatan batin kowe menang. Kekuatan batin niku napa? Apa kowe ora kelingan? Nalika sepisanan pun bapa nglambari marang Sira Dursala, kowe tak wenehi aji jenenge Aji Wimanasara. Aji Wimanasara kuwi yen wis tok watek, aja to Gatotkaca dewa wae bakale nyembah karo kowe. Waduh, guru. Nyuwun pangapunten, Bapak. Kula nyuwun pangapunten, Bapak. Lak walik njuk ngapura, lak walik njuk ngapura. Wis apal ngantekan aku. Kula ingkang kirang petung lah kuwi. Dina iki maju. Aji Wimanasara wateken Gatotkaca yen nganti dheweke madal Aji Wimanasara tak sembah Gatotkaca. Woi! Sedakep Sang Dursala. Tingkem netra kekalih ana swara datane rinungu. Ana rupa datan kadulu. Ingkang pinandeng amung pucuk ing grana anut geyongane kayun. Kayungyun angayati parutama. Matek marang dewane sesembahan nggih Sang Hyang Bathara Kala. Sigra mata Aji Wimanasara. Wujud angin lesus mawisa. Merwasa dhateng ragane Sang Gatotkaca sakala. Sang Gatotkaca saranduning badan medal ludira saking sela-selaning wulu. Medaling getih
sangsaya datan kiat nyampah sang Gatotkaca sigra kantaka mulat risangan manggya sinaut sang tetuku. Suram dewangkara kingking lir manguswa kang layon om dinya ilang memanise watananira layong kumel kucem arah nyemaratani dipun kiat-kiataken nggih. Dipun kiat-kiataken nggih Gatotkaca. Dursala. Ya kowe ngguyu nganti sempal telakmu cekak. Kowe ngguyu. Kowe bisa ngalahke anakku Gatotkaca ning durung bisa mateni. Anoman bakal goleke tombo anakku Gatotkaca karben bisa pulih kekuwatane. Yen nganti anakku Gatotkaca ora iso motol ndasmu, Anoman tak meguru kowe Dursala. Yang putuku putuku ngger putuku ngger aku seneng nek kowe bengok ngono mau keto nek urip nggih ora urip ku terus enten apa kula pun iso mateni Gatotkaca syukur. Halo Dursala, aku pun halo Mbak. Waduh, bagus. Ya kuwi sing tak arep-arep. Kowe iso mateni Gatotkaca. Gatotkaca ki kekuatane Pandhawa. Anak-anak Pandhawa nek ora ning Gatotkaca ora ndayani apa-apa. Nggih. Larenipun mboten wonten, sampun pejah. Dipun sapu kaliyan angin batangipun. Mila bangkenipun boten enten. Bagus. Ya, tak gandeng tanganmu ya, Le. Tak sowanke Kang Wadaryudana, kowe bakal entuk bebungah separo negara Ngastina. Jalaran kowe iso mateni Gatotkaca. Nggih, sendika yang. Aku kok malah sing jubriya karo kahanan iki. Upama Gatotkaca mati, batange mesti ketok. Sabab angin Wimanasara kuwi angin lesus sing mawa wisa. Ning tak goleki batange ora ketok. Ya. Muga-muga ora ana bab sing nyolowati. Dursala aja seneng dhisik. Jroning seneng kudu prayitna sing ati-ati. Ya, aku tak sing awat-awati wae.
leng-leng rarasing pamiyat rengganing pura tulya sri Cinawi sesutya manik kayune purwa sejati
Dodot tidem ing wanci dalu Sasadara wis manjrek karo Uryan. Ginarebek ing Taranggana katon birumaya sebelahing akasa. Kewengan mega ngemu Sudama midering rat kang Walataga. Ngambara laya rebut Prabasara ting Kartika yen Cinandra pindha nila pakoja. Osi ing Burana Ratri gilir gemanti. Yen to kapiyarsa lir kanyut kenaka werdi mecah sepining wengi. Manjing tengahing dalu tan ana samting kandha hamung kapiyarsa kidung anyar kara muji riptane kang maha kawasa. Nggergancang mungguing tawang kang lintang Bima Sekti lagya kurda marawasa tutuking naga. Petit ginapit lanjar ngirim hanggandeng kang gubuk penceng. Lintang luku katon sumunu sumambung gemak tarung praba ngekuwung lir Sekar Tanjung. Lintang wuluh minangka pituduh pandhaming pranata mangsa. Dupi wis gagat arahina bang wetan sumilak jingga daya-daya rajaing dalu manjing Ancala. Kekejer lintang rina pinanjer ngrengu tedhake Raditya kang ngarsa siniwaka. Biar wajar sora ing arka gemregah isining bawana maweh Prabawa. Dedep tidem niat langening kalang yiwana gelar manda muncar tinandir kekoneng surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnaming gegono
dasare mangsa ketiga Imohana wenging udengan cong Larak disampirke ngono